我给你有不太完了。下来去对我的考察的过程中，个人的看大不来。我个人的对我的信心，把度量过度的过。这种的名家两个我不名家一看是有一错蛮错大不多。另外个老不然把听对我的把听对你大的蛮，哇，我们在地里我们说。他本来yang tentang dosa hari sisan kawula dasih ingkang pradisan digilir kudu asung menungso siji kanggo tadah bahare kanjeng sinuwun monggo dina iki kowe ndawaku lingajan sing kaping wanita ngajan to kuwi pundi waranga yo dadi pangareping kawula Kuniku nombor kabaran Iwa warga aku utawa desa kasihan Kudu asal itu menungso siji kanggo bahare kanjeng sinuwun Ingkang putra Palestri Sang Dewi Larasati kala putra midhanget pawarta saking ibu Sanuraniku kasihan kala menawa yang mangsa kala dinten samangke titi wancinipun ingkang atur wujuding bedahar rupa menungsa kanggo Sang Prabu Dewata Cengkar kajatah ana ing desa kasihan oleh penggali Sang Dewi Larasati bingung rasane nenggih Sang Rondo kasihan kami pasang Kalimantan mugi bingung tulah manut alang-alang tuan bingung Rondo kasihan nyuwun pangapunten kula midhanget pawarta tawang tangis paduwalian putra Sang Dewi Larasati mantep nggih kula menika wingking saking Pulo Majeti siswanipun Sang Aji Saka nami kula Pundura kepareng kula sowan ngarsa ngandika magepokan kalian pakatripun Ratu Angkara Murka ing Medhan Kamulan kula